gelang kalung. Monggo cata semer. Aku mentang sekelingan, nalikan nepian urep kekurangan. Najan wis bisa suwe, rasa kangen Thank you.
diberikan kepada Bapak MC. Nggih, menawi niki Soeful Kaca badhe nuwun sekarang monggo. Sumunare dedare lintang lintang anggapai tawang batik kala biar yane wanci ratri wis larut suara angin sumrebet brebet yo anggap kiri mana engkang nandang boyo kateman loro asmo somolan kali buku belas berbabi warane loro aku ya thank you.
maka kedua lagu Uyung. Salajengipun geniko permintaan saking tuan rumah ongko setunggal. Oh nggih, okay. Tuan rumah ingkang nami Mbak Sri Lestari. Ongko setunggal pamundutanipun nggih menika tetanen nomor kalih Mbah Dukun. Monggo Cak Saim digarap tetanen. Lagu Mbah Dukun.